Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, saya Estefani, putra nomor 8 dari almarhum Romo Sudiatman. Di sini saya akan membacakan geguritan karya beliau, karya Romo Sudiatmono. Jadi geguritan itu adalah puisi dalam bahasa Jawa. Nah, ini saya akan melanjutkan apa yang menjadi cita-cita beliau, melanjutkan apa yang sudah disampaikan di dalam geguritan Jawa ini. Salah satunya, ada salah satu kenangan ya, pada waktu itu beliau mengajak saya untuk membacakan geguritan di salah satu TV lokal yang ada di Kota Semarang. Ini salah satu karya beliau, itu kumpulan guritan-guritan Sudiatmono unik langka. Dan sekarang saya akan membacakan geguritan, salah satu geguritan yang ada di buku ini yang berjudul Mesmo. Mesmo. Esuk iki aku durung weruh kowe mesem. Ya yu, Dodot. Enggal mesmo. Iki jam 8.30. Isih ana wektu setengah jam kanggo mesem. Mesemo. Ora kliwat jam 9. Yen kliwat wancine diesemi dening alam iki. Kowe digeguyu malah bisa wae dicengenges diece. Ya yu, Dodot. Apa kowe lali? Pewelinge Mbah Kakung lan Mbah Putri. Amrih uripmu lestari lan migunani. Tumraping sesama sarta alam semesta iki. Tangiya esuk nuli dedonga lan olahraga. Anggonmu sarapan aja kakean. Anggonmu kutut aja nglempus kebacut. Ngombe mung banyu resik wening wae. Tatanen atimu tentremno senengno sak prayogan. Kalamun mangkono jam-jam, menit-menit, seken-seken sak teruse dadi darbekmu. Lawang-lawang gapura-gapura mengo minangka ungup-ungupane swarga. Kari neruske markarya sambung srawung karo sesama ajiwa lila lega. Mesemo senenga sak prayogane. Panjenengane wis ngawe-awe. Marepeki mamrih sangsaya rakete.